Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Jamaah Masjid Al-Mubarok Kota Blitar yang tercinta, kita lanjutkan di menika kajian kita masih surat Al-Baqarah ayat 130. Bismillahirrahmanirrahim. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. إذ قال ing dalem nalikane dawuh له maring Ibrahim sapa ربه pangerane Ibrahim, انقاد tegese manuta sira Ibrahim لله maring Gusti Allah. وأخلص lan murnekno sira له maring Allah دينك ing agama sira. Nabi Ibrahim adalah termasuk nabi yang menjadi panutan bagi umat. Makanya ada dalam ayat lain niku wonten dawuh Gusti Allah, لقد كان في إبراهيم أسوة حسنة. Sungguh dalam diri Nabi Ibrahim itu ada suri tauladan yang sangat baik. Kalau kita pakai لقد كان في رسول الله أسوة حسنة. Sungguh dalam diri Rasulullah Muhammad ada suri tauladan yang baik. Tapi Nabi Ibrahim pun juga suri tauladan yang baik dengan dawuh Gusti Allah, لقد كان في إبراهيم أسوة حسنة. Sungguh ada dalam diri Nabi Ibrahim yaitu أسوة حسنة, suri tauladan yang baik. Nah, termasuk Nabi Ibrahim suri tauladan yang baik adalah dalam segi taatnya beribadah kepada Allah, dalam segi bersedekah. Jadi Nabi Ibrahim itu orang yang paling suka bersedekah dan orang yang sangat baik dengan tetangga. Jadi orang yang sangat baik dengan tetangga, sangat hormat, santun terhadap sesama manusia. Sehingga agama-agama yang ada di muka bumi ini semuanya mengakui tentang kebaikan Nabi Ibrahim, bahwa Nabi Ibrahim bapake umat. Jadi bapake umat yang di situ bisa dicontoh suri tauladannya. Mulai Hindu, Buddha, Yahudi, Nasrani, dan agama-agama yang lain termasuk Islam, semuanya mengakui bahwa kebaikan Nabi Ibrahim. Lah, Nabi Ibrahim oleh Allah diperintah supaya patuh. Niki Nabi Ibrahim tanpa membantah, maka Nabi Ibrahim langsung yaitu berkata kepada Allah, قال dawuh sapa Nabi Ibrahim, أسلمت pasrah sapa ingsun لرب العالمين maring pangerane wong alam kabeh. Ketika Nabi Ibrahim didhawuhi Gusti Allah, أسلم, hai Ibrahim, berserah dirilah kamu kepada agama Allah. Maka jawab Ibrahim, قال أسلمت لرب العالمين, nggih Gusti Allah, bahwasanya saya berserah diri kepada Allah yang telah menciptakan semua alam. Niku Ibrahim. Tadi bisa dicontoh segi ibadahnya ketika disuruh tunduk patuh kepada Allah, ternyata Nabi Ibrahim langsung قال أسلمت لرب العالمين. Pun Gusti, saya berserah diri neng panjenengan tanpa ngenyang, tanpa keberatan saya berserah diri dateng panjenengan. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ووصى lan wasiat. Wasiat ini berarti sesuatu yang sangat penting. Jadi mboten merintah, lek أمر kan perintah. Tapi teng Nabi Ibrahim wasiat. Wasiat itu berarti kepada keluarga. Jadi umumnya jenengan wasiat itu tidak pada orang lain, tapi wasiat itu kepada keluarga. Niki Nabi Ibrahim niki wasiat kepada keluarga. Nabi Ibrahim niki putrane 8. Nabi Ibrahim niki menikah kan tiga kali lho, Pak. Sing pertama menikah niko Siti Saroh. Siti Saroh, terus lek cara wong Hindu ngakoni Saroh ki adalah Saraswati. Kan Ibrahim Brahmana, ngoten. Ibrahim Brahmana, Siti Saroh wi Saraswati. Niki gadah putra nggih menika Nabi Ishak. Lajeng menikah yang kedua niku kepada Siti Hajar. Nikah dateng Siti Hajar niki kaum Kipti, yaitu sangka Mesir. Niki gadah putra nggih menika Nabi Ismail. Lajeng ketika Siti Saroh meninggal dunia, niki Nabi Ibrahim menikah lagi kalian tiang setri namine Kong Turo. Jadi Kong Turo niku istrine Nabi Ibrahim yang ketiga. Niki gadah putra, Pak. Putrane 6. Putrane 6 termasuk jenenge Mudun. Mudun iya jadi nabi, Pak, Nabi Mudun. Lajeng Madian. Jadi sing terkenal jadi daerah niku Madian niki putrane Nabi Ibrahim. Niki nggih dadi nabi Madian. Lajeng Yaksin niki putrane Nabi Ibrahim, niki nggih dadi nabi. Lanang-lanang putrane. Lajeng Zamron niki putra Nabi Ibrahim, niki nggih dadi nabi, arane Nabi Zamron. Lajeng Aisbak iki putrane Nabi Ibrahim, niki ya dadi nabi, arane Nabi Aisbak. Lajeng Siyuh. Dadi enek nabi arane Nabi Siyuh. Siyuh niku putrane Nabi Ibrahim nggih termasuk lahir dari istri Kong Turo niku wau. Niku sehingga Nabi Ibrahim berwasiat kepada putra-putrane supaya tetap memeluk agama Islam. Jadi supaya tetap memeluk agama Islam. Islam itu berarti napa niku ada sejak zaman Nabi Adam. Di agama Allah itu hanya satu, yaitu Islam. Ana pun sing rena-rena kuwi niku sudah mengikuti hawa nafsu manusia, digawe sing rena-rena, digawe dengan nama yang bermacam-macam. Agama hanya satu, yaitu Islam. Namun modele carane ibadah niku yang berbeda-beda. Dibawa oleh Nabi Rasul niki, Nabi Rasul sing zamane nggih berbeda-beda ngoten. Mula inna dina indallahil Islam. Ngoten. Agama ki kathah. Agama akeh, kabeh apik, tapi sing dipilih Gusti Allah ki Islam. Sejak dulu Islam ngoten. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Kok enggak milih Islam, rugi, minal khasirin. Besok di akhirat tidak akan diterima. Ngoten. Barangi apik, ora mesti diterima lho, Pak. Mergo kadang-kadang kurang utawa tidak mengikuti ajaran peraturan yang aslinya ngoten. Lah, Nabi Ibrahim itu berpesan wasiat pada anak cucunya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kalian mati kecuali memeluk agama Islam. Ngoten. Jadi Islam itu tetap lakonono sampai engkau meninggal dunia. Islam itu tetap. Apa itu, tetap jadikan agamamu sampai engkau mati, sampai engkau meninggal dunia. Ngoten. Lek orang mati keadaan Islam niki kekuasaan Allah, Pak. Jadi orang meninggal itu enek sing meninggale musyrik, enek sing meninggale kafir, enek sing meninggal muslim, Islam. Ini atas kekuasaan Allah. Orang tidak akan bisa berusaha untuk mati dalam keadaan Islam. Tidak bisa. Sebab urusan tentang agama niki urusane Gusti Allah. Mula ndak kena dipeksa-peksa. Ngoten, memaksakan suatu agama pada orang lain tidak boleh. Mergo agama niki urusane Gusti Allah. Jadi barang siapa yang disesatkan, maka tersesat. Barang siapa yang diberi petunjuk, maka dia juga mendapat petunjuk. Karena itu may yahdillah fala mudhillalah. Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, maka dia pasti tersesat. Tidak akan mengikuti ajarannya Gusti Allah. Wa may yahdi fala hadiyalah. Sopo sing diberi petunjuk, maka disitulah Allah memberi petunjuk. Tidak ada orang lain yang bisa memberi petunjuk. Jadi lek jenengan kok Islam, jatah kok Gusti Allah. Ngoten. Gak kena dipeksa-peksa. Jenengan kon kafir, mesti gak gelem. Oh, wis jatah ya ngoten. Tapi yang kafir dikon Islam ya ora gelem, pancen wis jatahe ngoten. Makanya mati dalam keadaan Islam niku kita tidak bisa berusaha. Ngoten. Wah, aku tak mati keadaan Islam, tidak bisa. Itu yang menentukan Allah sendiri. Ngoten. Jadi yang menentukan Allah sendiri. Islame neng ati apa ora, kan ngoten to. Wa fi qiraatin, lan dalam siji wacan, wa ausa tai lafat ausa. Biha kelawan nglakoni agama, bil milati kelawan nglakoni agama sapa Ibrahim, Nabi Ibrahim, banihi ing pira-pira putrane Ibrahim. Wa Yaqubu lan pesen sapa Nabi Yakub, wasiat sapa Nabi Yakub, banihi ing pira-pira putrane Nabi Yakub. Nabi Ibrahim niku gadah putra Ishak dan Ismail. Nabi Ishak niki gadah putra kalih, ya kuwi Nabi Yakub kalih Ngas. Dadi Nabi Yakub kalih Ngas niku putrane Nabi Ishak. Nabi Yakub niki gadah putra kabeh 12. Dadi Nabi Yakub iki benere lek nggih putune Nabi Ibrahim. Niku pun nggih berpesen wasiat kepada putra-putrane. Lah, putrane Nabi Yakub niku enek 12. Siji Nabi Rubil. Raubil. Ngoten, dadi Raubil. Lajeng dadi nabi neh Nabi Samngun. Dadi Nabi Samngun. Terus Nabi Lawa. Nabi Lawa. Lajeng Nabi Yahuda. Yahuda. Terus jadi Yahudi ini lho. Di Yahudi ini diambil dengan kata Yahuda. Putune Nabi Ibrahim. Lajeng Nabi Yasbahun. Nabi Yasbahun niki putrane Nabi Yakub. Lajeng Nabi Zabulun. Nabi Zabulun niki putrane Nabi Yakub. Nabi Dawun. Jadi Nabi Dawun niki putra Nabi Yakub. Lajeng Nabi Bakaiwun. Nabi Bakaiwun. Bakaiwun. Ini sudah bahasa Arab marana. Jadi bahasa Ibrani Bakaiwun. Nggih, Bakaiwun. Lajeng Nabi Kuda. Jadi Kuda niku termasuk Kuda iki putrane Nabi Yakub. Lajeng Nabi anu Nabi. Auseza. Nabi Auseza. Niku nggih putrane Nabi Yakub. Terus Nabi Benyamin. Nah, di Benyamin ki niku bahasa Ibrani. Niku putrane Nabi Yakub. Niku Nabi Benyamin, terus yang terakhir Nabi Yusuf. Dari putra 12 kabeh dadi nabi, di putune Nabi anu, putune Nabi Ishak. Dadi Nabi Ibrahim gadah putra Nabi Ishak, Nabi Ishak gadah putra kalih nggih menika Ngas dan Yakub. Nabi Yakub gadah putra 12, niki kabeh dadi nabi. 12 niku. Lah, sing terkenal niku Nabi Yusuf. Di Nabi Yusuf sing dadi awal mula orang-orang Bani Israel hidup di tanah Mesir niku adalah sing gawa siyen adalah Nabi Yusuf. Mergo Nabi Yusuf dadi menteri, dadi raja, ekonomine sangat maju, akhirnya niki orang-orang yang ada di Bani Israel niki diusungi neng Mesir, ngoten lho. Diusungi neng Mesir. Padha putra jenengan sing sukses neng Jakarta, akhirnya wong Blitar digawani neng Jakarta. Kan ngoten. Akhirnya Jakarta wong Blitar akeh. Ibaratnya ngoten. Ngoten niku wis dicontohkan oleh Nabi Yusuf. Ketika sukses dari tanah kelahirannya, orang-orang itu sing sir nyambut gawe digawa, dibawa neng Mesir. Sing akhirnya niku teng Mesir itu banyak Bani Israel. Sampai zaman Nabi Musa, terus zaman Raja Fir'aun niku. Lah, niki kaum Kipti, wong Mesir penduduk asli niki terdesak, kalah kehidupannya dengan orang-orang Bani Israel. Ngoten, terdesak. Niki akhirnya Raja Fir'aun niku pegel. Dadi peh iki wong pribumi kalah iki. Akhirnya zaman Raja Fir'aun terus diusir. Terus dibelani oleh Nabi Musa. Itu ngoten ceritane. Jadi pertama kali yang membawa Bani Israel ke Mesir niku adalah Nabi Yusuf niku ngoten. Lah, niki Nabi Yakub berpesan datang putra-putrane, termasuk Nabi Ibrahim, qala dawuh sapa Nabi Ibrahim lan Nabi Yakub, ya baniya, he anak turunku. Innallaha Allah iku istofa wis milih sapa Allah lakum maring sira kabeh ad-dina ing agama. Wahai anak cucuku, ketahuilah bahwasanya Allah telah memilihkan agama untuk kalian. Dinal Islam rupane agama Islam. Fala tamutunna mongko aja mati temenan sira illa wa antum kejaba ta sira kabeh ku muslimuna padha kang netepi agama Islam. Kalian jangan sampai mati kecuali kalian itu beragama Islam. Ngoten. Naha nyegah sapa Nabi Ibrahim lan Nabi Yakub ngan tarkil Islam saking ninggalne Islam. Jadi termasuk kula jenengan itu tidak boleh ninggalne Islam. Ketika hidup iki kon panggah Islam. Tapi lek mati keadaan Islam niki urusane Gusti Allah. Orang tidak akan bisa nopo niku menghindar dari ketentuannya Gusti Allah. Ada kan ngeten, orang penduduk surga niku rena-rena, Pak. Ada yang memang oleh Allah diciptakan di situ disuruh ibadah, ngladeni Gusti Allah dan dimasukkan surga. Muga-muga kados jenengan. Diciptakne Gusti Allah kon ibadah, ibadah ki berarti ngladeni neng Gusti Allah, bekti neng Gusti Allah, mengikuti perintahnya dan ditempatkan di surga. Ada makhluk Gusti Allah manusia yang di situ. Tidak diperintah ibadah, pancen tidak diperintah ibadah, tapi panggenane nang neraka. Contohnya kaya wong kafir. Wong kafir ki memang tidak diperintah ibadah. Terus panggenane neng neraka. Ada yang diperintah ibadah tapi panggenane neng neraka, yaitu ketika manusia itu ketika hidup taat ibadah, tapi ketika mati niki kena tipuane setan, akhirnya dia meninggalkan agama Islam. Ibadah sregep, tapi ketika mati, "Mas, Islam kuwi enggak enek. Sing enek ki ya pokoke dudu Islam. Nyatane aku wis mati dhisik dhewe." Setan membo-membo seperti orang tuanya, "Le, Gusti Allah ki enek 10. Aku ki lho sing wis nyatakne, aku lek mati luwih dhisik." Nah, niki imane potol. Keadaan ngelak. Jadi wong mati ki mending ngelak, Bu. Keadaan ngelak, keadaan haus, keadaan lapar, terus teng riku tidak ada yang menolong. Lah, niki setan masuk. "Le, awakmu magep-magep yang ngono kuwi yo, ibu anu kasihan sekali karo sampean. Ngene lho, Le, iki tak wehi panganan, tak wehi minuman, ngaku oleh Gusti Allah ki songo." Ngoten. "Iki tak gakne jajan makanan enak-enak. Islam kuwi tinggalno. Ngakuono Islam gatholoco wae." Wes katut. Dari ibadah sing mempeng niku wau hilang ketika ajal datang. Ngoten. Nah, niku diciptakan ibadah, kon ibadah tapi arep didekek neng neraka. Terus ada yang diciptakan tidak beribadah tapi didekek neng swarga. Contohnya tukang-tukang sihire Raja Firngon. Tukang-tukang sihire Raja Firngon itu masuk surga sebab ketika terjadi debat dengan Nabi Musa, niki tukang-tukang sihir niku kalah. Kabeh tampar-tampar yang jadi ular niki dipangan kalih ular sing sangka tekene Nabi Musa. Akhirnya mereka mengakui bahwa Nabi Musa adalah utusan dan Tuhannya Nabi Musa adalah sing menciptakan segalanya. Karo Raja Firngon, tukang-tukang sihir akeh sing dibunuh. "Kalau kalian mengakui bahwa Tuhan itu selain saya, maka kalian akan saya bunuh." Iki akeh sing padha dibunuh, Pak. Tapi mereka sudah beriman. Di ketika kalah langsung mengakui bahwa saya beriman dengan Tuhannya Musa. Niki selamane nggak tahu ibadah, tapi basa arep mati padha tobat. Niki masuk surga. Ngoten, tukang-tukang sihire Raja Firngon niku mlebu swarga. Padahal ketika hidupnya tidak pernah ibadah, tapi ketika akan meninggal digawe tobat Gusti Allah, mengakui napa niku Tuhane Nabi Musa, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mula tiyang niku aja dumeh. Ngoten lho. Di aja dumeh. Dadi pada akhirnya manusia niku tergantung ketentuannya Gusti Allah. Kalau di awal sebelum diciptakan sebagai manusia niku adae iki ijo, besok lek mati ya adae ijo. Tapi lek pancen sebelum di anu niku wis dirancang Gusti Allah adae calone abang. Niki mengke lek mati adae ya abang. Kados kula jenengan niku lho. Gawe napa ngoten neng rancangan kan wis wonten to, niki sing apik didekek kene, Sing gak tek apik engko didekek kene calone, kan ngoten. Niku wis dirancang, wi qadha Gusti Allah. Dan qadha itu yaitu ketentuan Gusti Allah di awal itu tidak akan slendro, tidak akan bertentangan dengan yang terakhir. Ngoten. Dadi lek orang itu jatahe suwarga niku, walaupun tidak ibadah niku mengke lek mati digawe tobat. Niki kudu ditampa, niki beriman dengan qadha qadari ngoten niku. Lah, penake ya ndak usah ibadah ae, kita belum tahu, ngoten lho. Kita ini belum tahu tentang akhir kita, ngoten. Mula kula panjenengan harus tetap mengikuti syariat yang ada. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai meninggal, jangan sampai engkau meninggalkan agama Islam sampai meninggal. Wa amara lan perintah sapa Ibrahim lan Nabi Yakub bisabati kelawan netepi alaihi ngatasé Islam. Diperintahkan bahwa Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub memberi perintah pada anak cucunya supaya tetap dalam agama Islam. Ila musadafatil mauti, sampai beneri mati, sampai meninggal pikon panggah Islam, gandoli. Sing paling abot niku gandoli ketika nyawa niki wis mulai ko tenggorokan. Niki sing cedek duduk dulur, Pak. Dulur bae mek mubeng neng pinggir amben. "Mbok, mbok, mbok," nyebut to, "Mbok, but, but." Terus anake sitoke, "Mbok, zikir, mbok, zikir." Ker, ker. Sing cedek setan. Ketika orang itu ruh sudah ke tenggorokan, sing cedek setan. Makhluk Gusti Allah sing cedek setan, yang dekat dengan orang yang akan meninggal ada setan, niku ngilangi keimanan. Ngilangi Islam niku wau. Mula terus niku wau Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub, anak putune aja sampai ninggalne Islam, sampai beneri mati, sampai datang kematian, jangan kau tinggalkan Islam. Ngoten. Tapi insya Allah jenengan sesuai dengan ayat Gusti Allah, yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah akan menetapkan ucapan orang-orang yang beriman ketika neng dunyane Islam niku mengke mati ya panggah Islam. Ketika neng dunyane Tuhane Gusti Allah, nabine Nabi Muhammad, niku mengke neng kubur pun panggah nggih menika Tuhane Allah, nabine Nabi Muhammad, sampai di akhirat pun ucapane jenengan tetap. Niku janjine Allah. Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Urip neng donya ibadah neng Gusti Allah, neng kubur ya panggah Tuhane Allah, neng akhirat panggah Tuhane Allah. Tergantung kebiasaane ngoten. Jadi tergantung kebiasaan. Itu bagi wong mukmin ngoten. Monggo lek wonten sing tanglet. Monggo Bapak-bapak, Ibu-ibu, saat pertanyaan. Allahumma sabbitni bi qauli sabiti. Ya Allah. Oke. Ya Allah, tetapkanlah padaku ucapan saya. Dengan ucapan yang tetap. Niku berarti padha kalih ayat niku wau, yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti, bil qauli dengan ucapan, atsabiti yang tetap, fil hayati dunya wa fil akhirah, dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Ngoten. Urip sing asli iki teng akhirat, Pak. Niku urip sing asli. Lek teng mriki iki sik perjalanan. Jadi perjalanan. Jadi manusia iki panggah neng perjalanan. Jadi perjalanan mandeke terakhir lek swarga dan neraka. Niku mandeke jenengan. Jadi kula jenengan iki mandeke niku diwehi nggen mandek swarga neraka. Swarga nggih mandeke wong sing padha iman, neraka untuk tempat berhentinya orang-orang kafir dalam perjalanan. Sakniki niku kita masih dalam perjalanan. Mula jangan membanggakan diri dulu, lek wis neng swarga benjing bungah. Silahkan bahagia ketika besok sudah di surga. Lek teng riki sik perjalanan. Engko sanu di tengah-tengah jalan dijegal. Ketika orang itu sudah terjadi hari kiamat, menungso ya dalam perjalanan, ya kuwi liwat neng as-Sirot, jembatan perjalanan. Lakon 500 tahun. Jadi ngoten, lakon 500 tahun. Nah, teng riku manusia yang bisa berjalan di atas jisrun, jembatan di atas neraka jahanam adalah orang-orang yang biasa ibadah. Yang biasa ibadah itu ibadahnya menjadi cahaya. Ngoten, ibadah jenengan niku sok jadi cahaya, penolong. Yauma la dzilla illa dzilluhu, tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Gusti Allah, lan Gusti Allah sampun memberi napa niku, memberi pertolongan di dunia untuk bekal di akhirat adalah dengan ibadah. Jadi jenengan sing sregep sedekah. Jadi jembatan niku, jembatan yang duwe neraka jahanam kuwi enek 7, Pak. Ora mek siji, enek 7. Lah, teng riku jembatan itu hitam. Gelap, tidak ada cahaya. Niku manusia enek sing playune banter karena cahaya dari amalnya. Sing pertama nopo? Wong sing ahli sedekah. Orang yang ahli sedekah ini liwat jembatan yang pertama. Dan orang yang suka bangun malam, wa minal laili fatahajjat bihi, di malam hari sholatlah tahajud, bangun untuk sholat. Ini yang akan liwat jembatan yang pertama. Pelayune kaya kedepe meripat. Cepet banget. Lho, kok iso? Karena sodakohnya yang ikhlas dan sholat-sholat malamnya niki menjadi cahaya. Dadi wong ki lek padang niku napa-napa penak. Dadi padang. Lek peteng nabrak-nabrak. Napa malih petenge ati. Petenge ati iki dalan rada amba kuwi nek kesenggol titik no misuh ngoten. Atine peteng. Kan ngoten. Atine peteng ngoten niku lho, Pak, lek pas ngoten niku lho. Engko kursi rada neng tengah lawang titik nu, wah, grobek. Atine peteng. Disuguh wedang, "Pak, mbok ora rasah kesusu." Nyom ngomong, wah, gotak. Atine peteng, kuwi atine petenge ngoten niku. Duniane sempit, apa-apa kleru ngoten. Apalagi gelapnya di akhirat, di atas jembatan neraka jahanam. Niki sing iso madangi mek awake dhewe-dhewe, diri sendiri dengan amalan-amalan ibadah yang telah diperintahkan oleh Allah kon nglakoni. Di jembatannya nek 7, Pak. Jenengan sing tekun ibadah sholat wajib, jembatan yang kedua. Wis pokoknya amal ini kan kuatah toh. Lah, termasuk kula panjenengan sing arepe liwat dhisik dhewe Kanjeng Nabi Muhammad. Bar niku terus umate. Umate iki liwat ngriku. Sing duduk umate Kanjeng Nabi niki enggak iso liwat, Pak. Mesti ceblok ning neraka. Ngoten. Yang sebelum Kanjeng Nabi. Sing sebelum Kanjeng Nabi ya bare kula jenengan no. Jadi umat Nabi Nuh no, bare kula jenengan. Umat Nabi Ibrahim dhisik dhewe, pokoknya umatnya Kanjeng Nabi. Lah, sing nguwat di atas jembatan itu dhisik dhewe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi doane "Allahumma salimni wa umati." Ya Allah, selamatkanlah saya dan umat saya. Mula lek diaku umat Nabi niku mesti selamat. Lah, tiap-tiap umat niki enek tandane dewi-dewi. Jenengan tandane niku sok neng bathuke niki enek tanda sujud. "Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Dzalika masaluhum fit Taurati wa masaluhum fil Injil." Umat Nabi Muhammad itu disebut di dalam kitab Taurat, disebut dalam kitab Injil, niki neng bathuke iki enek bekas-bekas sujud. Senajan to sakniki misalnya mboten wonten. Niki benjing teng akhirat niku neng bathuk ki enek bekas sujud. Itulah termasuk umatnya Nabi Muhammad yang dicontohkan dalam kitab Taurat, yang dicontohkan dalam kitab Injil. Iki ngoten niku. Jadi enek bekas-bekas sujud. Mula salat kula jenengan niku sing akeh penggaweane sujud. Ngoten. Ngadeg pisan, rukuk pisan, sujud dua kali. Sak rakaat dua kali. Kan ngoten. Itu karena besok untuk tanda. Mula ken memperbanyak sujud, nggih menika ketika sholat niki sujudnya kon sing suwi. Terutama jenengan sholat sunat, berada di rumah, sholat sendiri, sujudnya sing suwi. Bacalah doa-doa jenengan. Doa-doa kepada Gusti Allah. Ngaten. Jadi "simahum fi wujuhi min asari sujud dzalika masalum fit Taurati wa masalum fil Injil." Simahum, tanda-tanda dari umat Nabi Muhammad, yaitu ada bekas-bekas sujud neng keningnya yang telah digambarkan di dalam kitab Taurat dan digambarkan dalam kitab Injil. Oke. Sinten? Wow, kitab Injil. Kitab Injil nggih mengajarkan sholat, Pak. Sholat itu diajarkan sejak zaman Nabi Adam. Di sing jenengan lampahi iki salate nabi-nabi. Nasrani, Katolik yang di Yunani, Ortodok, itu masih sholat jamaah. Berarti sholat jamaah, mengke imamnya kadang-kadang perempuan, persis jenengan, yang dibaca adalah Taurat. Katolik yang ada di Yunani, Ortodok niku. Sholat, Pak, sholat jamaah. Di sholat jamaah niku lho ket wonten. Bahkan dulu sholat sendiri nggak boleh. Jadi sholat harus di masjid. Contohnya zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa ki ibadah di rumah tidak boleh. Kudu neng masjid. Malah diperintah kon neng masjid padha ndak gelem, malah golek iwak. Kan nika. Terus padha golek iwak. Jadi lek dina Sabtu diperintah kon neng masjid. Kon ibadah neng masjid, teng riku padha ndak gelem, malah padha golek iwak. Dilarang golek iwak lek pas dina Sabtu. Akhire besang jaring dina Jumat. Besang jaring dina Jumat. Terus engko lek njukuk dina Sabtu. Ditanya oleh Nabi Musa, Kok panggah golek iwak, padha ibadah neng Gusti Allah, ayo padha neng masjid. Mboten, Nabi Musa niki mboten pados ulam jukuk jaring, tapi iwake padha nyantol. Berarti lek masang jaring anu dina Jumat. Terus lek jukuk Sabtu kan mboten golek iwak niku. Mek iwake nyantol. Nyantol jaring. Lah, niki akhire dari masa-masa itu sampai zaman masa Nabi Dawud niki panggah terjadi. Terus kalih Gusti Allah dimansuh, yaitu dihapus malih dadi kera. Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fissabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Sungguh telah ada dalam pengetahuan kalian bahasanya ketika dino Sabtu kon ibadah neng masjid gak gelem, kalih Gusti Allah dijadikan kera. Kunu qiradatan, jadilah kalian itu kera-kera, khosiin, yang sangat hina. Enek sing dadi kethek, enek sing dadi babi. Niku neng daerah Yaman, zaman Nabi Dawud. Bukan zaman Nabi Musa, zaman Nabi Dawud. Lah, Nabi Dawud termasuk pakai kitab Taurat. Nabi Dawud dan Nabi Musa kan sik dhisik Nabi Musa. Ngoten. Jadi kitab Taurat dipakai zaman Nabi Musa sampai zaman Nabi Isa. Jadi Nabi Isa itu pakai kitab Taurat sebelum dituruni kitab Injil. Mula orang-orang napa niku sing berpedoman kitab Injil niki sik enek sing ngibadah salat jamaah. Contohnya Katolik Ortodok yang ada di Yunani. Jamaah, Pak. Ya suarane gembrengeng kaya jenengan ngoten niku. Ya berbaris. Ngoten. Lek sing gak enek salat jamaah iku duka, niku wis karangan. Sing asli salat jamaah itu diperintahkan sejak nabi-nabi zaman dulu. Salat nang omah gak entuk, kon nang masjid. Mergo lek nang omah kuwi kadang-kadang gak salat. Ngoten. Jadi diperintahnya harus di masjid, ngoten. Kok sampun siang? Tasik wonten malih. Berdiri Alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin wa barik lana fi dinina wa dunyana wa ahli baitina wa auladina wa jasadina wa a'malina wa amal harokatina wa sakanatina. Ya Allah, berilah tambah kebaikan dalam agama kami, berilah tambah kebaikan dalam keluarga kami, berilah tambah kebaikan dalam anak cucu kami, berilah tambah kebaikan dalam harta benda kami, berilah tambah kebaikan dalam gerak kami, berilah tambah kebaikan dalam diam kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah.